Asmara-dana. Walah. Hawane ya sejuk seger ten mriki nggih ta. Nah, sketsa nggih, Pak. Wah, ya ditutukne. Nano. Anjas mara Ayo dua
Mas yo mas bekang pamit palasro Kaget aku. Lah kaget apa, Mas? Lho kok ora kaget piye wong Asmarandana pelok patet 6 kok terus ditibake ning slendro, balik ning slendro. Goreng tempe iki supaya mateng piye carane, Mas? Diwolak-walik. Diwolak-walik. Ya padha. Lah diwolak-walik ki nek laras kan ya angel sindene to, Mas. Ya sak gadu-gadu. Apunten nggih Pak, niki wau larase pelok langsung balik ten slendro. Iki jenenge iki kreativitas tanpa batas ya ngene iki. Penting MK ya. Jengida, iki wau pelok terus dawahke slendro. Nah, ngombe sik. Iya. apa sih Iya. was beten Awas balungane. awak mami Ganti sabar, lan ora kasusu, sawahe jembar-jembar, korine lamu-lamu. Lulus iya, sindene lulus penabe lulus saking laras pelok dawah slendro Jadi bono setunggal siji, Asmarandana. MC-ne lulus. Wah, nek MC-ne iki lho karuan iki nggo iki. Ya. Iya. Ya, Maida. Napa dawahke di Hesti? Aduh, aja, bose. Barang baru itu nanti saja ya ta. Wah enak iki ane. Timbang dadi Wah kemaluan, Mas. Nah, oke Cahayu. Cari kapok calon menteng, ngono te yo ngono. Topah. Ya, tenan. Tabuhane bergas nggih, Pak. Wah, elok. Maidat masih aman Maidat. Aman. Masih aman ininya. aman insya Allah Ya, jenenge bladekan wong sinden sasine 30 kok jope 48 ngene ya. amin Rasane 50. Rokoke Surya. Ombene kopi. Wih. Ya, sumpah. Dadi Gendinge Asmarandana nggih jeblek. kalian napa Mas ngunjuk napa Ngombe kopi. walah kembali muda lagi. Ya, dilajengke.
kang Selayu Sambung mati. Yo putarke pro prajurit. Yo. Yo. Rai sepuri diputarke yo.
juga ayo asik heha heha yo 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 heha woyo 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 asik asik ora guyon wae Ore sapa nama? ayo dang budal ke meneh bos Bekerja keraslah dan jangan menyerah. Jika ingin hidup berbahagia, dekatkan semua cita. Bekerja keraslah dan jangan menyerah. Jika ingin hidup berbahagia, dekatkan semua cita.
kumrangsang mongso-mongso. Topah. Jan, niki campur sari napa wayangan to, Mas? Elektron. Lah nggih to, Pak. Niki mengke nek tangga teparu sekilas itu dikinten nek Pak Kaminanto nanggap wayangan lah ya repot to. Yahene metu Dursasana lho. Aje kadang-kadang Kamasutra iki ya elok, pakeliran ya digarap. Jan kompak gumyak. Mugi-mugi sedaya warga ageng Sikalas menika remen nggih, Pak. Menawi remen mangke monggo. Nggih, mangke pakeliran nggih digarap kanca-kanca, gending-gending sekaraken nggih iki digarap. Wah, gendinge nggih komplit niki wonten uler kambang kutut manggung sak piturute. Pakeliran komplit. Wah, tenan nggih. Gayeng nggih, Pak? Nggih. Para kanca Kamasutra atur lipur sowan malih dalem ingkang kinurmatan Bapak Kaminanto sekalian. Monggo menika diunjuk rumiyin sampun dulu Mas Adi. Diunjuk sik teh ya anget ya. Wah, penabuhe iki ya gaya-gayane kaya randhe kesel ngono lho. Nabuh kok wah rasa-rasane. Ini namanya totalitas. Wah. Totalitas. Jenenge wong dodolan nek ditumpas ya kudu energik. Iya, kudu semangat. Semangat. Wingi ning Boyolali, ki ning Wonogiri. Nggih, betul. Sesuke ning Gunung Kidul. Betul. Iki dijogo kesehatane. Benjing jenengan tumut mboten? Hah? Benjing. Kuwi Tilapna. ditilap ketok. Boten. Biar ngeteh dulu. Diunjuk sik bar niku. Monggo sing mbake sing keblasuk wau ngeteh riyen, nggih ta? Lah nggih to, Pak. Ya ora apa-apa, Mbak jenenge ya. Lah ya keblas. Kehidupan. Ya nek keblasuk ki pama mbubaan ning Sanan ngono ki lumrah lho. Lah kok keblasuk kok mbubaan teko Jatisrana iki lah ya elok ta. Ya gara-gara Mas Blegah kita. Ya Mas Adi, Dun dibuka ndang digayeng. wah, nggih semonggo ngestokaken dawuh nika para tamu sampun medal pasugatan dahar dipun rehapi bibar niki gayeng seneng-seneng mangke wonten seraginan dangdut. Yo ndonga pangestu Pak Polo, Pak Lurah, Kamasutra mugi laris wonten laladan mriki nyuwun donga pangestunipun. Wis nggih, engko kanca-kanca rasah mulih kabeh. Engko nginep gane Pak Lurah wis disediani apa-apa komplit. Oke. Mau wis dibelehke pitik barang ketok ya. Nggih, Pak Donbul, nuwun. Yuk para kanca. Terbuka anggen rasa campur sari amat jatias rahayu pring bebrang sami tumrap lakune urip rasengarso anggelar budaya karo sepulur bisa misuwun kang KSI bisa lestari dadi asrana anggun gerasan ngerti jiwa Prabuku bisa kucara
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng panjenengan para bini sepuh sesepuh ingkang satuhu kula bekteni. Para tamu kakung putri ingkang sinedhan ingkang luhuring budi. Para sutresna pametri budaya diluhung ingkang wineng karahayon. Dalah tumarna muda dalasan muding ingkang kula tresnani. Wilujeng dalu wilujeng pepanggihan malih kalian campur sari Jama Sutra Musik ngelerak segara gunung Ngargoyoso Karanganyar Tentram pimpinanipun Mas Lurah Bayan Joko Sulistyo. Dalu kalenggan sowan malih wonten dalem ingkang kinurmatan Bapak Kaminanto Ibu Parmisa Rimbit. Dalu kalenggan ngawontenaken tata cara dalu mirunggan suka parisuka bilih kala wau siang dinten piniji Surya Candra Wiharsa kang pinanci dinten Selasa Pahing. Surya kaping 16 Desember Cinitra Warsa kalihus langkung Masehi irang langkung tabuh sedasa enjang. Ingkang winantu pakurmatan Bapak Kaminanto sekalian sampun netepi jejering aspuh ngunduh mantu kang putra nenggih Bagus Fahrul Rosi. Ingkang sampun sumedya jinatu krami kalian Diahayu Roro Ari Hurin Puspo ning Tias. Atmaja putipun Bapak Ardi Maryanto Ibu Sri Lestari Sarimbit Pidalem saking dulukan RT kalih RW 3 Jendi Girimarto Wono Giri Sukses. Suwanipun Jama Sutra dalu kalenggan hangan titigo Swarawati pun badhe kula tepaken setunggal bawa sawi jurut saking sisih tengen Widawati saking Karang Pandan Karanganyar Tentram Ani Safitri jumeneng saking Palenggan Mongayu. Ingkang angka kalih. Oh iya. Oh, ingkang angka kalih menika saking Bulu Sulur ya nak. Oh Wonogiri Kota. Aje. Ilen alun-alun. Hesti Bapak Wonogiri Sukses. Wah. Wonogiri Kota. Sing nunggu alun-alun iki. Sinden kondang kaloko saking Laladan Beku Kaluran Jandarjo Kecamatan Karanganyar. Diajeng ayu Ida Syariah Yo kreasine ganti. Iya no. Nanti sing joget mumet bingung. Talok lumpia badi saking Laladan Kertajandarjo Kecamatan Karanganyar. Ingkang salipun wilujeng dalu wilujeng lelenggan kanthi Sukomartikane pegalih sinambi midhangetaken ugi mirsani campur sari Jama Sutra Musik. Sesanti basuki alit kersane Gusti
ngadang Kama Sutra. Monggo para kanca salam pambuka. Dados. Hida, hida, Mas opo wis lali sliramu Nek semono yen dolan karo aku Pancen wis suwe ra tau ketemu Wis sak mestine lali aku Mas kumpul saiki ketemu Jogetan tetemangan karo aku Dadi yo tunggu kangenku kangenmu Bali eling nalika iku